Monggo Pak Ji. Oke, wis sing penting sithik edang waton waroto ya. Monggo Mas Gendu. Kelemo kowe tak rapi. Gelem, Dok. Waton ojo njaluk bondo sandang pangan golek dewe aku turu kelonono aku ngeslot modalono yen kalah ojo nesu arep mangan jaluk tonggo nalikaning udan grimes mung kelingan sliramu wong manis detana bisa tak selaki nyatane isih tresno jroning ati wanaci ratri saya larut animbrungat tanah saya nglangut mung bisa nyawang abotomu ra krasa netes eluh ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe anyambung tresno larangan sak mestine yen ato emong gawe lara luwe becik tak simpen sajroning dada wis tak trimo nadyan lara tak gowongan tibubut ing nyawa lilo aku tulilo sliramu dadi darak beke wong liya monggo Mas Kentung ngoten maksud kula wau namung ada Monggo Suramadu. ha eh ha eh ha eh ha eh monggo Mbak Yuli. Liwat rata
Dan iki ingkang sampun angasta sampur. Monggo ingkang kawula sekawit waktu saya lumaku. Orane saprene Suramadu tansah setya saksi crita tresna dek semono. Nun sewu kawula pamundutan saking Mas Gendut Jambul babatan Ngerandu Suruh. Gending menika spesial kagem Pak Suhadi Prigi Watu Limo. Kelingan sing ora-ora nyabrang segara liwat retep tumuju ing Madura bebujanku apa sing kelingan nalika ketemu prasetyamu tak ugemi sinaksenan ombak wayah wengi saiki ninggal lunga dedawakna mbah kangene rasa kelingan ing biyene ana tretep Suramadu kae ngene ati monggo jiwa larane sabrene Suramadu tansah setya saksi crita tresna dek semono. Putra Dewa Indonesia HR Pro mung sakmene pungkasane tali katresnanmu wis bejane yen aku tinggal pepujanku ngeli ngono sliramu wis nate janji prastya nanging nyata saikine tansah gawe gelo biyen mulane aku rak wis kandha
aku nesta lan ora bondo donya man yaktine mung kepranan kareng kang turung kenyataan mbok yo eling saya suwe saya mundak yuswa nanging nyata saikine tansah gawe Putra Dewa Pak Marwanto Putra Dewa Indonesia Tawa tumban wing kombabae desik rucasing ngor Surabaya matura sate ayame kedhop pratulaku nanani tartau kediri goreng lempeng maketan jeruk mation saka goreng lamongan apel malang Gandrung Banyuwangi reake Ponorogo Putra Dewa sing kagungan jam truk Yongko Bapak Marwanto Tawa tumban wing kombabat gresik rucasing ngor Surabaya matura sate ayame kedhop pratulaku nanani tartahu kediri goreng lempeng maketan jeruk mation saka goreng lamongan apel malang gandrung Banyuwangi Ponorogo sampun kesupen tanggalipun 22 Juni Oke Bapak Marwanto Sip Petung Dongko Kang Galek Godeng Indonesia sesingitan minangkani pamudhut saking Kang Godek monggo bojo simpenan kabeh mau nuruti karepe tresno nadyan ati iki kudu nandang loro wis tak tampa yen tak dadi lelakonku teton sliramu tansah setya satuhu gawe cuwo malah kedanan karo wanita liya kowe becik aku patenono timbang kowe becik aku patenono Pak